Ayo. Ayo ayo iki wis didrok ngono. Tak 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 tak. Tak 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 dengkulmu mlocot kowe. Lah piye to? Oh, iki keprak kok tak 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 ngono. Bahasamu iki sok ora penak lho sing marai tak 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 tak. Lah unine piye nek kowe mau? Hating. Ah, meme ora kok. Mau ora ngono iki lho. Mau yang ngene iki kok. Aku iki mentekno, oh kupinge bosok. Sopo ora wae nek bosok? Bosok wae kupinge. Ayo kata wae. Nah, tenan ta. Lagi ngomong apa? Lah yo genah kowe iki kok ngono kupinge sudarungan kok ora. Yo, iki mau wis rampung durung le, bawa. Empon. Ayo wis yo. Aku kira mesti. Apa? Heh? Is nampang urung le bawa sampo. Ayo wes. Terus apa? Ayo lihat dulu. Heh? Es kebos. Kita perlu bawa presa ke obak. Apa jenengan dong? Le omong dalangnya ki. Tanglet ni pun jalan mau. Sama-sama. Ayo sekolah latihan wis dadi nganti rong minggu ora dunekke. Luk sesasi lho, Nak. Iya. Mula wis padha lali ya, Mak. Iya. Ning ora dadi ngopo, ora suwe-suwe dadi suwe-suwe apik, suwe-suwe apik. Iya. Ngono ya, Mak. Diaturake. Mengko iso akeh banget iki nak pamundutan. Iya.
Nyapa kok dikemah menengah ini? Bajing loncat Mbak Ayu Purwolestari. Ayo. Ya ya sing nari lagune bajing loncat. Oh saya mau dikai mandat kok. Nek itu mandat Mbak Apri nari apa Mbak Mimin ngopong itu harus dikai mandat kok oleh lanyu-lanyu lancang. Oh nenggo dawuh panjenengan menika. Nggih menika wonten awala malih dari Sono Keling Surabaya. Cak Maris nyuwun lagu Sriyuning sing nyekar Mbak Tatin. Kagemas Supri Sono Cebol. Muntuk Haji Topa Cino Mati. Iya. Wah, ya iso diaturke. Karo iki meneh mau liwung Mbak Tatin. Wah, nggo di rangkep terakhir Mbak Tatin kabeh. Iya. Ya saiki Mbak Ayu sih. Iya. Mbak Ayu. Sok Tatin ki sesuk ngedeki padepokan apa dhewe ngono lho. Padepokan apa? Ya mbuh langsung laris kok ngono kok. Campursari penyanyi bayar 150 ngono wis jaya. Penyanyi kok 150. Lah piro? 15. Oh lah ya bener. Didampingi ayo Mbak Ayu didampingi no. Temennya ayo. Siapa? Ya. Dikancani no ora mbak didi. Nah, ora sira, kabeh dikancani wong nyambut gawe iki. Eh, lah kowe ngopo? Aku ya ngancane engko. Lah ya wis jumbo. Lagune rak bajing loncat sing ngancani iki ya banci loncat. Ayo. Bajing kok banci. Banci loncat ki rasane ngiringi gamelan cukup sempritane wis mlumpat kabeh. Ya. Nggih, niki langsung napa? Dibawani sing apik. Oh nggih. Lek ki men capek. Parisese wis metu. Bentar. Sesek ya Mbak rogo tuwa. Ya 43 kok ya to Mbak Mimin. Nggih, pirang pirsa wong jenengan ya ora ngirimi apa-apa. Eh, lah ngiri kon ngirimi apa? Belas liyane ya do ngirimi apa? Cendera mata apa ya jenenge kaos-kaos rego 30 kok ya. Jenenge patut-patute ya jenenge kekancan. Aku ingin wis kirim lho. Kirim napa? Tak bongkok. Eh, isine napa? Batu nisan. kok kirim dikir? Lha ngomong toh. Kewanten iki, Dedek Mimin tuh masih dibutuhkan di dunia ini. Aduh. Ayo jumeneng nek dibutuhkan. Oh, mbare didikirke lho kowe. Ya. Gunung. Kelungkung. Kapungkur. Gunung. Degek-degek ngono mendosol. Delekno sik, empiten sik. Ngancik. Ngancik dinega. Si. Na. Su.
aku sih. Ya apa lho, Pak? Lho mulai cerita sama lho. Aku mau realisa kok. Jare rasa obah. Apa? Pak Suno yo marake anu, lha ndak joget aja degek mendosol terus ngrasa nggon aku malah kemunduran. Aku jane ning yo pen pitekno piye yo piparinge Gusti Allah ngono ki lho kuwi yo nyatane ora ndiku yo rekoso. Dadi wis aku nek ngene bola-bali wis sing kono-kono sing ra playu ge rasa ditiru. Yen jane ana sing ngarani transgender dan sebagainya rasa melu-melu wis tetep nanti kembali ke kodratnya aku iki yo lanang aku yo lanang. So nek mati yo dipocong diduci padha liyane dadi nek ngantek rubah ra yo malah mesake. Nek aku nek diduci pegal. Lah ngopo? Aku isin. Ngopo? Aku ndak butuh lanan. Mbok yo wis ben malah bangun tetek nuku pe anake. Mbak Bayu. Ning yo rekoso tenan pengorbanan tenan kok, Mbak. Paling paling enggak petang jam lho. Keju mboten. Halah genah manuk ning kurungane rekoso meneh iki lho. Ah, keceplosan. Eh, kayak vulgar banget. Sukimen, ayo ayo. Iki streaming yo. Ya Allah, asyik. Ya Allah. Nyuwun pangapunten para pemirsa keceplosan, kejujuran. Piye ta men kok gawe ukara deh. Aku kok tes arahe lho. Aduh bacot dos endo isen aku. Kok gendeng to. Yo bangeten ora. Iya. Ngapunten lho Pak keceplosan. Aku senengane nek omong waton nyelekop kok yo. Maksude piye aku ra dong kowe. Mboten pun rasa cerangin nek wong kene wis kisinan mah baleni. Kok kaya ngrembug pleci ngoten wae. Plecine sapa? Plecine Mimin dirut apa piye? Pak dirut jepit. Mangga. Iya. Ayo, Lek. Capek ngono. Bajing. Anu, bajing loncan, bajing nganggo caping. Iya, iya. Mangga.
pamundutan saka panjenengane endi mau caratane? Ya, pokoke kuwi. Heeh. Iki genti ya, ya karo ngoyak waktu ya, Mak. Ya ora satu ya waktune men mlayu banter banget. Ya. Ayo Mbak Tatin. Ya. Men diadil. Mbak Tatin kok nembang Sriuning terus sekalian diduetke karo Bu Prastiwi karo Agnes. Ya, nembange Liwung. Oh ya, saiki Sriuning sik. Ya. Mangga. Modiar bancine loro nak. Iya. Megap-megap tenan ora diajiar ngene iki ndak ora kapok. Iya. Pun sambat e, Pak. Heh? Pun sambat. Sapa? Sing tuwa mesti. Ah, sing tuwa. Ayo. Iki apa? Tuwa ngopo? Patene wis. Saiki do kemayu wae, jek enom so nek tuwa bakale krepo, wong nyawange wegah, saiki do ngece wong tuwa. Bojone lho kejak jagong wegah. Tak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya jek mening, jek cantik. Kowe wae sing ketok kisut. Andine karo Bu Prastiwi, lha Bu Prastiwi kan mungil. Bu semangat nggih, Bu. Iya. Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kose tak ambegan sik, nglumpuke nyawa sik. Lah kan mau ambegan po piye? Kok juragane kowe waton perintahi. Lah yo aku kan manut kan. Jenenge opo wae mandat Pak Seno, nek Pak Seno ra ndawuhi yo aja. Pak Seno ndawuhi. Lancang senengane. Oh, ndawuhi kok. Ayo ngadek. Modaran. Ah. Ora ngadek, dicelusul tin. Oh, maksudnya? Ora gelem ngadek digeret ngono lho maksude kok dicelusul. Apa ora iso wis ora iso ngadek iki? Iso. Oh, iso ya. Nemu pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg sing enom dengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Ngomong kok. Ya soalnya penonton sebenarnya udah ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ah iya. Wis ora padu ya Kak ya. Dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak judes. Ganas pulatane buket koncone dohanu Tatin mung merengut ae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak. Nah, jelaske karo penonton. Ora sadis. Wong-wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes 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 awakan gendho. Ya, aku turun ibu kok. Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras iki ra tertentu. Mengkar paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Ana aku. Dan nek kowe kabeh tok kebiah uyah tok waneni tanpa subosito nek kowe. Ya aku angger-angger. Bu Prastiwi nyatane mbek aku ya ngejeni. Nek mbek Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng dadi wis dianggap sedulur. Lah aku iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng wis mamah. Apa ngerti po piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak upama mripat turan nyaman kanca-kanca streaming kabeh ya ngerti. Ya ora. Padake bodho saiki media sosial ku luwih pinter. Yang menilai itu bukan diri kamu sendiri tapi orang lain. Sing tau omong sapa? Rasa diomongke piye semene ngerti kabeh kok. Wonge sing endi dituduhne aku? Rasa do siji-siji kuwi jenenge pencemaran nama baik. Ya ora apa-apa, aku butuh bukti kok. Oh. Ijak rong mudeng nek di streaming sak ngalam donya kabeh mirsani galakmu tekonmu kuwi. Lah aku ora tau galak lho nek nang kene. Baru saiki wong wedok iki umume masak apa ora? Ya masak no. Ya iso. Iso. Laden bojo ya. Ya radok. Wah, klerumu nggon kuwi. Lah nek jenenge wong wedok. Nek wegal dan bojo lu sedakohno wae. Sedakoh piye? Lah kok wegal dan bojo wegah terus ngopo? Ya kan wong wedok wis macak, wis masak, wis manak. Engko bengi sih di wong ora kuwi. Lah, ayo capek. Karepku aku ngono ki, aku dadi wong wedok ning panggung. Nek pas bengi iki karepku malah lanang ngono lho karepku. Sapa sing kan malah? Aku pengine ngono kuwi. Nek pas macak mana terus bengi brengkal kuwi karepku tenang. Bahasanmu lho. Isa apa piye? Isa. Tenan. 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 Iya, tak. Wah. Lah sing ngarepku kowe ya. Ayo. Wani ya wani. Nantang ya. Ini ada padake nyebar. Wani. Wani lho wani nyebarake. Padake wedhus e doyan. Sapa wedhus doyan? Iya. Rungih-rungih kok nek ra doyan bodho apa ya?
Wes banci tua karo wedhus wedoyan. Ayo Rene. Ngapa? Yo kecen kolaborasi iki yo sing. Mak aku mbok ruket tenan gak aku. Ya apa pancenku sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja trak kono, kono kan lanang trak. Lah padha dapur. Kowe mau menang potonganmu cilik kok le. Yo modus. Ayo seriuning Tin. Iya. Langsung nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no kok le. Kondang galak kok apa-apa ngenyang. Ya justru aku galak ingin nyang, nek ora galak ya ora ngenyang. Wong wedok teh dadi daringan ini iki. Ngono ngenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa gini sih? Iya. Allahu amin. Putri kang sulis yang warni seri hening mastikan tuban. Assalamualaikum Ji. Ini kan berdiri ke Pak Seno, jadi waktu ini mau kiri, waktu ini ukir sehari. Sampun sak petawis dangu, ratus pun di. Oh, jadi benjang dalu. Siapa ini? 25 juta, saya saja. Apri? Boten. Lajeng? Pintasi pun wonten? Kutub Utara? Telepon kau ngerti ya, Lek? Kutub Utara. Kan ngapa? Selama Yuto. Kan ngapa? Pamen mata ini aku caro halus. Dan aku tuh putara ya, Pak. Ya, siapa yang tahu nih? Putra Kanjeng Siro Lawe Neno, neno Bebelo Bebelo Wirat Moyo Tan Wurung. Apa yang duyu ya? Angger setel kalem ki yo ayu tenang. Siapa? Jenengan. Nah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya nek galak dadi kan wong arep nyedaki wedi ngono lho, tapi dengan kalem. Itu salah satu cara buat melindungi diri. Menjaga kesucian. Oh, dadi galak ki salah satu cara untuk melindungi diri. Iya, nek pengen ngerti mula galak ben rapayu. Yo piye, pancenku sing tak karepe kon rapayu. Kowe iki piye? Yo dedek kedinginan. Waduh. Ambo cemplung keng geni. Tan wurung sriuning kukur. Dadi. Dadi kusumane. Nenone nanone neno. Ya. Ayo. Ayo ayo iki wis didrok ngono. Tak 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 tak. Tak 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 dengkulmu mlocot kowe. Lah piye to? Oh, iki keprak kok tak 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 ngono. Ora. Bahasamu iki sok rapenak lho sing marai tak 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 tak. Lah unine piye nek kowe mau? Hating. Ah, meme ora kok. Mau ora ngono iki lho. Mau yang ngene iki kok. Aku iki mentekno, oh, kupinge bosok. Sopo ora wae nek bosok? Bosok wae kupinge. Ayo kata wae. Nah, tenan ta. Lagi ngomong apa e? Lah yo genah kowe kok do kupinge sudo rungon kok ora. Yo, iki mah wis rampung rung le, bawa. Empon. Ayo wes yo. Aku kira mesti. Apa? Heh? Wis rampung urung le bawa sampo. Ayo wes. Terus apa? Ayo lek duwe. Heh?
Wis bos. Ketoke perlu mbok presake kok, Mbak. Lha apa jenengan dong? Lha wong dalange iki. Tanglet pripun jenengan mau? Iki wis rampung le, Bos. Sampun. Ya gati wene. Nggih, mengki lagut langgame Sri Uning ngono. Emang meni piye? Ya nek Sri Uning ngono. Berarti kupingmu ya lancang. Kupingmu tenan. Jelas dalange le amuk. Oh, tenan kandhani THT tenan. Apa? Duh. Ngapa? THT kok ning telinga lho. Tapi yang apa telinga mili aku? Nuwak. Senang nak rapi lah. Pupung rugi baca atau jadi lebih baik mencegah daripada mengubati gula. Alah, alah, deliver kau yang. Ayo, neng deliver mbak disedotnya, sedotan. Aduh lah. Kau yang neno. Kau yang neno. Sedot WC lo. April hari ini horor. Iya, apa kawianmu sedot WC? Lah iya, horor. Dan om. Iya. Seri hening mesti Yeah.
biasanya kisah.